orang kafir. Saya senang. Kenapa kok senang? Soalnya ketika orang itu mau meninggal, kemudian sifatnya adalah dia beriman, suasana surga, kira-kira panggonane ndekne ning gone surga kuwi wis diketok pangeran. Mulane wong ku nek mukmin tenanan, nek arep meninggal malah wis ra kerasa ning gone donya. Malah seneng seneng apa? Mati, karena wis ngerti panggonane saking nikmate. Lah sampean saiki perasaane kok wedi, soalnya durung wayahe mati pancen lho ya. Dadi sampean saiki sik kodeng ngono tenan tau ora, ya ndang mati sampean. Dadi wong mukmin nek bener-bener mukmin tenanan, iku nek arep meninggal iku malah seneng. Soale tempat-tempate piyambake ning gone surga enak iku wis ketokno kabeh. Ya meskipun belum bisa menikmati, tapi minimal diperlihatkan. Lah nek wong kafir sak walike, wong kafir kuwi nek arep mati malah susah ra kaprah. Soale tempate ndekne ning gone neraka iku wis ketokno pangeran. Mulane nate Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha iku takut kalian Kanjeng Nabi. Takute kalian Kanjeng Nabi itu babakan mati. Mosok ana wong arep meninggal kok seneng. Sekelas Sayyidah Aisyah pada saat itu masih janggal. Kemudian dijelaskan oleh Rasulullah, wong mukmin kuwi nek arep ninggal mesti seneng soalnya tempate ndekne kenikmatane ndekne ning gone swarga tek ketokno kalian Allah Subhanahu wa taala. Nek wong kafir mesti susah. Wong sing ketok iku neraka. Wis ya. Dadi iki kelakuane Bani Israil sampai sekriminal ini itu gara-gara ngerasa pedeg. Nggih, ngerasa pedeg. Wong kuwi nek ngerasa pedeg, hakikate ora pedeg malah sak genahe dhewe. Karwane jelas adoh sak genahe, pantes ya. Soalnya apa? Adoh ya. Bon. Kemudian mriki Quran jelasno fa anzala 'alal ladina dzalamu rijzam minas sama'i bima kanu yafsukun ya. Dadi wong kuwi nek ora taat ning gone Allah Subhanahu wa taala, maka ancamannya ya disiksa. Memang ya seperti itu. Itu adalah sebagai wujud keadilannya Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja yang seringkali dibahas oleh para ulama, memang perbedaan zaman Nabi Musa kalian zaman Kanjeng Nabi Muhammad itu banget tebiye. Dari sisi zaman Kanjeng Nabi Muhammad, umat Kanjeng Nabi Muhammad nek nglakoni dosa iku ora langsung disiksa. Nggih, nek nglakoni dosa iku ora langsung disiksa. Kejaba nek dosane dosa sing gedhi terus ana hake wong liya. Iku biasanya dicepetno pangeran. Selama dosane sampean iku isih cilik utawa dosane sampean gedhe, tapi ora ana hubungan karo menungso, iku biasane ora cepetno siksane. Tapi nek ana hubungan karo menungso iku mesti cepetno pangeran. Bayangno Bani Israil itu hanya sebatas mengganti kata-kata yang awal mulanya hittotun ganti menjadi habbatun. Perintah nek mlebu kon merkungkung tapi malah iku langsung fa'anzalna 'alal ladina dzalamu rijzan. Pangeran langsung ngedono siksa. Rupane kok rupane apa? Itu semuanya terjadi karena bima kanu yafsukun, karena mereka keluar tidak mau taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kita itu maksiat berulang kali. Tapi ya santai mawon. Kadang ora mongso dosa nggih. Lah kenapa kaya ngono? Soale Kanjeng Nabi itu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Iki kabeh itu barokah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kuwi rahmat. Tapi beliau ya gawa rahmat. Sebagaimana yang terangkan, biar ginate kula terangke, sebagaimana yang diterangkan oleh para ulama adalah sampean bayangno Kanjeng Nabi ku koyo gelas, ana isine banyu. Kanjeng Nabi kuwi gelas terus ana isine. Lah Kanjeng Nabi ku ya rahmat, tapi ya nggawa apa? Rahmat. Kanjeng Nabi piyambak iku wis rahmat. Tapi nggawa rahmat. Dan rahmat yang dibawa oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu akhirnya berdampak kepada umatnya, baik itu yang mukmin ataupun kafir ataupun munafik. Jadi itu ya, jadi bentuk rahmati Allah Subhanahu wa taala yang dititipkan kepada Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam. Lah kita iku nglakoni dosa bolak-balik, maksiat bolak-balik, kadang sing ngerti kita dhewe. Tombone ora ngerti. Kadang tombone ngerti, malah gara-gara sampean apa ceritane ya. Dadi ning mriki fa anzalna 'alal ladina dzalamu rijzam minas sama'i bima kanu yafsukun. Mulane sampean kuwi te usaha tenanan pokoke pilihane Allah Subhanahu wa taala, ketentuane Allah Subhanahu wa taala yang perlu sampean kedepankan sangka atine sampean adalah husnudzon. Meskipun akal sampean gak tahu. Nggih, akal sampean gak tahu. Karena tidak semua sesuatu yang ditetapkan oleh Allah, ditakdirkan oleh Allah, akal sampean untuk mau. Jangankan keputusan dari Allah, keputusan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kadang sahabat itu akali betul betul. Iki sekelas Kanjeng Nabi, sekelas para sahabat. Satu contoh diantaranya, yaitu ketika Sayyidina Umar bin Khattab itu komplain dengan Kanjeng Nabi. Wonten perang istilahnya perang Hudaybiyah. Perang Hudaybiyah niku terjadi antara Rasulullah dengan orang-orang kafir Mekah. Yang pada saat itu orang kafir Mekah itu dipimpin oleh Amr bin Suhail. Jadi dipimpin Amr bin Suhail. Ketika peperangan tersebut ternyata ada perjanjian. Di antara isi perjanjian antara orang kafir dengan Rasulullah ternyata satu, kalau ada orang kafir masuk Islam, maka biarkan di komunitasnya. Jangan sampai moro ning gone komunitasé wong Islam. Jadi semisal ana wong kafir ning gone Mekah masuk Islam, yo gen ning gone Mekah. Ojo sampai ning gone apa? Madinah. Umpama kok moro ning gone Madinah, kudu te balekno meneh ning gone Mekah. Tapi kalau ada orang Islam kemudian murtad jadi kafir, umpama kok moro ning gone komunitase wong kafir, biarkan saja. Enggak usah dikembalikan ning gone komunitase wong Islam. Dan ternyata kesepakatan itu disetujui oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sing ora terima Sayyidina Umar. Karena pada saat itu memang pikirannya Sayyidina Umar ini mboten ngetokno. Bukan goblok mboten nggih. Memang sesuatu yang telah ditetapkan Rasulullah, kadang sahabat memang gak paham. Sampai pada langkah selanjutnya yang ditempuh oleh Sayyidina Umar, nakoy Abu Bakar. Nakoy Abu Bakar. Iku Muhammad itu bener nabi ta ora? Sampai seperti itu. Karena ya pikirannya gak ngetokno. Karena yang ditanya itu Abu Bakar. Abu Bakar mesti yakin Muhammad tetap nabi. Karena pikirannya Sayyidina Abu Bakar kuwi iku mbah akale ngetokno ora, soal iki wis sing netepno adalah nabi ya sudah. Sampai pada akhirnya Sayyidina Umar nek cara wong saiki takok langsung ning gone Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, jenengan itu tesih nabi napa mboten? Sampai segitunya. Karena aturan itu, ya kesepakatan itu akal Sayyidina Umar mboten ngetokake. Jawabnya Kanjeng Nabi dengan santai, aku isih nabi karo buya kuwi. Nggih, itu Kanjeng Nabi. Ya, aku isih nabi. Wis, piye meneh jawabane Kanjeng Nabi kaya ngono. Ternyata terbukti apa yang disepakati oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ternyata yang melanggar pada akhirnya adalah orang kafir. Ini sekelas Kanjeng Nabi dan sekelas Sayyidina Umar. Itu saja pikirannya Sayyidina Umar mboten ngetokno. Wis mulane nggih, apapun yang kita alami, apapun yang ditakdirkan oleh Allah, pokoknya itu adalah ketetapan yang terbaik. Ojo sampai sampean duweni suudzon ning gone pangeran. Apa meneh ana omongan piye lah karepe pangeran iki? Ya ora usah ge. Apa meneh sering tak sampeno dosaku iki opo kok entuk kaya ngene iki. Lah terus nah iku omongane ora tau ngaji ya. Wis pokoke bar ngaji iki aja sampai sampean ngomong ngono, kaya ora di dosa wae ya. Fa'anzalna 'alal ladina dzalamu rijzam minas sama'i bima kanu yafsukun. Wadhkur lan nutura sapa sira Muhammad. Wadhkur lan nutura sira Muhammad idistasqa. Ing dalem nalikane njaluk unjukan. Sapa Musa sapa Nabi Musa ayat talabat tegese nuprih.
njaluk sinten Nabi Musa as-suqya ing siraman. Liqaumihi krana kaume Nabi Musa. Waqat atasulan teman-teman ngelak sapa kaum fitihi ing dalem ororote. Ketika Nabi Musa meminta siraman dari Allah Subhanahu wa taala untuk kaumnya, faqulna mongko ngucap sapa ingsun Allah, idrib bi asokal hajar. Idrib mukula sapa sira bi asoka kelawan tongkat sira al hajar ing watu. Wa huwa utawi watu iku alladzi watu farra kang melayu kono apa alladzi to kenter kono apa alladzi bisa bi kelawan gawa bajune Nabi Musa. Khafifun tur enteng murabbaun tur kotak karo sirrajuli kaya sirahe wong lanang dalam urusan gedene ya. Jadi orang gede-gede nemen standar gedene kaya gedene sirahe wong lanang. Rahamun tur ora atos ya. Au kadane utawa kaya mengkono-mengkono karo-karone raksir rajuli rahom fadarabanuli mukul sinten Nabi Musa ing watu. Fang fajarat mongko dadi mancur ai insakot tegese dadi pecah wasalat lan mili minhu saking watu apa isnata asrota apa rolas ainan apane sumbere biadadil asbati kelawan hitungane asbat, hitungane keturunan. Hitungane keturunan. Kemudian ini pada saat Nabi Musa melihat kaumnya dalam kondisi kehausan. Karena pada saat kaum Nabi Musa dan Nabi Musa itu ninggone ora teh yang baru diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah manna wasalwa, yaitu baru darah dereng kunjukan. Mulane ketika kaum Nabi Musa itu dalam kondisi kehausan, saking perhatiannya Nabi Musa nenggone kaum Nabi Musa itu njaluk siraman, njaluk udan nenggone Allah Subhanahu wa taala. Mulane salat istisqa itu khilaf di antara ulama. Cara Imam Syafi'i umpama sampean cangan ora ono udan blas. Ya, setahun ora ono udan. Iku nek cara Imam Syafi'i tek sunahno salat istisqa. Bajune sing elek wae ora usah apik-apik, mung salat istisqa. Apik kuwi nek salat riyo. Lah iku apik-apik, tapi aja pamer-pameran, apik-apik, nggih ora pameran. Tapi nek salat istisqa iku sunah bajune ya baju yang sering kita gunakan. Ya. Iku cara versine Imam Syafi'i. Tapi cara versine Abu Hanifah enggak ada yang namanya salat istisqa. Yang ada kuwi ndonga njaluk dan nek salate mboten wonten. Boleh salat istisqa itu khilaf di antara ulama. Ono sing ngarani sunah, ono sing ngarani mboten wonten. Kalau istisqa-nya njaluk udan niku ono. Tapi carane nganggo donga. Lah seperti yang dilakukan oleh Nabi Musa, istisqa kuwi adalah donga ning gone Allah Subhanahu wa taala. Lah sing donga kuwi Nabi Musa yo gampang tek disembadani. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Musa kon mukul watu sing ning kono tau nggawa kentir bajune Nabi Musa. Jadi Nabi Musa itu mbiyen tau tek buli umate. Pancen umate masyaallah nemen wae. Cara aku paling ora kuat. Wis ditokohkan Nabi Musa itu seorang nabi yang diakui kenabiannya. Diakui kenabiannya oleh umatnya. Kalau Nabi Musa dibuli oleh orang Yahudi itu wajar. Artinya wajar karena orang Yahudi tidak meyakini Muhammad sebagai seorang nabi. Jadi wajar kalau apa? Dibuli. Mulane kadang ana wong Yahudi ku ngomong, umpama aku yakin Muhammad iku nabi, ora bakal aku wani nglawan Muhammad. Kenapa aku wani nglawan Muhammad? Gara-gara aku ora yakin Muhammad iku nabi. Iku komentar orang Yahudi. Tapi Nabi Musa
ning gone komunitas piyambak itu diyakini sebagai seorang nabi, tapi berulang kali dibully. Mulane dadi tokoh kok bully wis biasa wae. Nabi Musa ya bully kae. Dadi umpama ana tokoh kok bully biasa sajalah. Ya, nek wis maca Quran iki biasa wae ya, karena memang biyene ana nabi sing gawe bulian. Lah di antara buliane utawa ya komentare wong ora genah ning Nabi Musa iku tak arani impoten. Kenapa tak arani impoten? Soalnya Nabi Musa kuwi nek semisal siram ning gone kali iku ora tau nang istilahé bajune tik copot sampai aurate ketok mboten nate. Tertutup terus. Lah pada suatu kesempatan Nabi Musa kuwi ados dhewe dalam kondisi bajune dicopot kabeh. Tek doko ning gone dhuwur watu. Tek doko ning gone dhuwur watu. Lah pangeran ku pengen buktekno ning gone umate Nabi Musa bahwa Nabi Musa niku mboten impoten. Ternyata waktu iku mlaku nggawa bajune Nabi Musa. Akhirnya cek tututi Nabi Musa. Lah kaume ku ngerti lho ya. Ya sepoke mbok rasa sampean bayangno kan apa. Mau dalam kondisi udo nututi watu sing nggawa kenter apa bajune. Kaume ana ning gone kali kono cuma beda lokasi ngono ae. Ya. Lah bayangan Nabi Musa pikirannya kan wis ning gone watu tok. Wis ora sadar ning kono ana wong sing delok. Lah itu memang apa? Cara gampangnya ya skenario-ne pangeran pengen ngetokno bahwa Nabi Musa niku boten impoten. Ya. Mulane lah waktu itu pada akhirnya tek tutuk Nabi Musa nganggo tongkate mancur 12 mata air. Kenapa 12? Karena ning gone kalangan Bani Israel itu ada 12 keturunan. Biyen nate tak terangno Israel kuwi nek sampean arteni Abdullah. Israel iku jenenge Nabi Yakub. Nggih, Nabi Ibrahim duweni anak Nabi Ishak, Nabi Ishak duweni anak Nabi Yakub. Lah Nabi Yakub iki jenenge sapa? Israel. Nggih. Jenenge Israel. Israel ku nek sampean arteni Abdullah, kawulane Allah. Lah Nabi Yakub niku nggadahi anak rolas. Lah mulane ning kene mata air dadi apa? Rolas. Kenapa? Karena sebagai apa? Pelengkap atau penyempurna di mana keturunannya Nabi Yakub iku rolas. Nggih, keturunan Nabi Yakub rolas. Engko sing keturunan Nabi Yusuf ya, karena putrane Nabi Yakub ono sing jenenge Yusuf. Engko ngombe sing pancuran sing di pertama. Engko sing Bunyamin keturunan Bunyamin pancuran sing kedua dan seterusnya. Jadi ku baru kait tek untuk sapa? Nabi Musa. Lah seringkali mukjizat niki oleh para ulama niku dipun bandingake kalian mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nek Nabi Musa iku isih nganggo tongkat. Sampai komentare ulama umpama ora ana tongkat mbok ana banyu mancur mbok ora. Lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nggadahi mukjizat saged ngetokake banyu saka astana. Ya, dadi ora usah tongkat-tongkatan gak usah. Wong kira-kira iso metu toya saka napa? Jarine nggih, saka astane Kanjeng Nabi. Lah, banyu sing metu saka astane Kanjeng Nabi itu menurut seluruh ulama sepakat mengatakan afdholul miyah, api-apike banyu. Lah ternyata sahabat itu padha ngunjuk banyu sing nate medal saka astane Kanjeng Nabi. Mulane sahabat mesti entuk keberkahane. Wong api-apike banyu, bahkan banyu ning gone surga sing paling apik iku nek tek bandingno banyu sing metu saka astane Kanjeng Nabi sudah gak selevel. Di antara harapan kita itu kan inna a'taina kal kautsar, iso ngombe ning gone telaga Kautsar. Tapi iku dibandingno kalian banyu sing medal saking astane Kanjeng Nabi iku luwih utama banyu sing medal saka astane Kanjeng Nabi. Ya, dadi iki minangka permintaan Nabi Musa kanggo kaume supaya iso ngombe tek penuhi kalian Allah Subhanahu wa taala. Terus meneh kot alima teman-teman ngerti. Kot alima teman-teman ngerti kullu unasin sapa saben-saben manungsa aisibtin
ai sibetin tegese golongan minhum saking Bani Israil masrabahum ing panggonan ngombene kullu unasin ai mau diasurbihim tegese panggonan ngombene kullu unasin fala yasriku mongko ora nyekutoni hum ing kullu unasin fihi ing dalem masrabahum sapa ghairum sapa saliyane kullu unasin. Dadi wis ngerti dhewe-dhewe jatahe keturunan Nabi Yusuf mangke teng mriki, Bunyamin teng mriki, sing Yahuda teng mriki dan seterusnya. Jadi ora ono istilah apa? Rebutan. Ya antri lah, antri ya, tapi nek rebutan apa? Mboten. Soale wis ngerti piyambak-piyambak. Wa qulna lan ngucap sapa ingsun Allah lahum marang Bani Israil kulu washrabu mir rizqillah. Kulu mangan sira kabeh wasrobu lan ngombe sira kabeh mir rizqillahi saking rezekine Allah Subhanahu wa taala. Tapi tek peseni pangeran wala ta'fau fil ardi mufsidin. Wala ta'fau lan ojo gawe kerusakan sapa sira kabeh fil ardi ing dalam bumi, fil ardi ing dalam bumi mufsidina halih rusak-rusak kabeh. Lafaz mufsidina halun iku terkipit dari hal muakidatun kang nguatake li amiliha marang amile hal min athiya saking lafat athiya bikasril musallasati kelawan den kasroh sak kang den titik telu maknane lafat asya afsada tegese ngrusak sapa wong. Wis ngene ya iki kaitane karo mangan kalian karo ngombe. Iki pesene Allah Subhanahu wa taala ning gone Bani Israil, tapi juga bisa kita terapno ning gone awak dhewe kita kabeh nggih. Dadi pesene pangeran kulu wasrobu wala ta'tau kulu wasrobu mir rizqillahi wala ta'tau fil ardi mufsidin nggih. Iki karena seringkali disampaikan oleh para habaib nggih, para habaib. Jadi jangan kita pahami hanya kulu wasrobu mir rizqillah. Kita boleh makan, kita boleh minum, tapi kita harus meyakini bahwa yang kita makan, yang kita minum itu adalah mir rizqillah. Itu murni rizki sangka Allah Subhanahu wa taala. Ini yang perlu difahami. Jadi sampean mangan monggo, sampean unjuk monggo, tapi sampean pada saat makan, pada saat minum kudu eling bahwa itu adalah rezeki Allah. Kemudian lagi selanjutnya adalah wala ta'tau fil ardi mufsidin. Sampeyan yo aja gawe kerusakan ning gone bumi. Bener-bener aja gawe kerusakan, apalagi yang berkaitan dengan makanan. Contoh kayak gini ya. Yang disampaikan oleh Ba'dul Habaib, sebagian habaib ngendikano, ojo sampai kita mencari makan dengan cara yang di situ merusak bumi Allah. Dalam artian dengan cara merusak bumi Allah, ojo sampai dengan cara-cara yang tidak diperbolehkan oleh syariat. Semisal satu contoh, hanya untuk kepentingan makan saja kemudian kita korupsi, itu sampai. Ya. Jadi kulu wasrobu mir rizqillah wala ta'tau fil ardi mufsidin. Sampean memang diperbolehkan makan, diperbolehkan minum. Tapi catatan yang pertama, kita harus yakin bahwa itu adalah rezeki dari Allah. Sampean berupaya sekuat apapun, nek iku mboten rezekine sampean ora bakal tekan padarane sampean. Itu yang pertama. Mulane ana qayyid mir rizqillah. Yang kedua, dalam urusan makanan, dalam urusan minuman, jangan sampai kita awali dengan sesuatu yang merusak bumi Allah. Dalam artian kita mencari dari sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula ketika kita sudah makan atau minum, kemudian kita gunakan untuk melakukan sebuah kemaksiatan. Sampeyan itu pas waktu Ramadan ora patek maksiat, iku goro-goro sampeyan iku lemes. Nggih, goro-goro sampeyan lemes. Lah kok biasane nek wis bar buka iku akhirnya pelampiasan. Lah, sampai nek wis buka, wis ngunjuk, kemudian sampai gunakan maksiat, itu juga tidak diperbolehkan. Itu yang dimaksud wala ta'tau fil ardi mufsidin, yang dikaitkan dengan dawuh kulu wasrobu mir
rezeki larang. Mulane Kanjeng Nabi itu sering ngelingno ning gone umat iki. Tedawuh ning gone siji hadis, ya ayyuhan nas ittaqullah wa ajmilu fit talab. Ittaqullah wa ajmilu fit talab. Wahai menungso, sampean kudu wedi ning gone Allah. Karena satu-satunya kunci kita sukses adalah takwa kepada Allah. Sampeyan kadang sungkan ngelakoni maksiat itu gara-gara ono tanggane. Tapi ketika dalam kondisi sendirian, orang jamin sampeyan orang. Lah satu-satunya hal yang mampu ngerem kita tenanan itu adalah sifat takwane kita. Mulane Kanjeng Nabi mengawali dawuhe ya ayyuhan nas ittaqu wa ajmilu fit talab. Sampeyan nek mergawe ku sing apik. Sampeyan nek mergawe apa? Sing apik. Wis yo te usahano. Umpama saiki kok isih haram-haram sithik, ya piye carane keharaman itu lepas. Minangka sampeyan ngestokno dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Umpama sampeyan golek rezeki dalam kondisi rezeki sing haram, penggaweane sampeyan ora genah, nggih. Mbok piye-piyekno, iku umpama sampeyan golek dalam kondisi apik, tidak dengan cara yang haram, tetap sampeyan untuk jatah rezeki. Kanjeng Nabi ngendikakno, rezekine sampeyan iku tetep isih balik ning gone sampeyan, mara ning gone sampeyan selama sampeyan isih urip. Wong kuwi nek wis ora entuk jatah rezeki berarti pancen wis mati. Oke, dadi sampeyan wis mati berarti rezekine sampeyan ning gone donya wis entek. Engko ana rezeki yang selanjutnya tapi sampeyan nikmati ning gone alam barzah. Itu sudah rezeki berbeda. Jadi selama rezekine sampeyan iku isih ana ning gone donya, sampeyan ora mungkin mati. Ya, sebenarnya Kanjeng Nabi ngendikane ittaqullah wa ajmilu fit talab. Dan Kanjeng Nabi seringkali itu mengapresiasi wong sing mergawe. Wonten hadis Kanjeng Nabi ngendikane innallaha yuhibbul mu'min al-muhtarif. Innallaha yuhibbul mu'min al-muhtarif. Pangeran ku seneng karo wong mukmin sing gelem mergawe. Nggih. Mulane sampeyan sing mergawe, wis lah sampeyan kudu seneng mbok piye-piye niku cara hadis innallaha yuhibbul mu'min al-muhtarif. Sampeyan kan yo mukmin to. Mukmin to ya. Lah, muhtarif sampeyan yo kerja. Berarti umpama nganggo standar hadis, sampeyan wis masuk hadis innallaha yuhibbul mu'min al-muhtarif. Pangeran iku seneng ning gone wong mukmin sing gelem kerja. Wonten hadis malih ingkang nerangake saking senenge Kanjeng Nabi ning gone wong kerja. Karena kalau kita belajar sejarah Kanjeng Nabi kerja. Abu Bakar yang kerja, Sayyidina Umar ya kerja. Oleh karena itu Kanjeng Nabi sangat mengapresiasi. Wonten dosa nggih. Inna minadz dzunubun la yukaffiruha illa diqul ma'isyah. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ana sebagian dosa iku iso hapus dosa kuwi iku nek pas sampean kerja kangelan. Sampean istighfari sak pol-pole ora bakal dosa kuwi ilang. Sampean bekti ning gone wong tuane sampean sak pol-pole ya ora iso menghapus dosa. Tapi ada sebagian dosa yang itu bisa sampean hapus pada saat sampean kerja tek kangelan sisan. Urip kok angele koyo ngene cacah, kerja tenanan. Jangan-jangan dengan kerjane sampean iku dosa-dosane sampean apa? Ilang. Iku cara hadis. Artinya dari hadis ini ternyata salah satu fungsi dari kita kerja sampai kangelan itu bukan hanya menghasilkan uang, tapi juga menghapus dosa kita. Enak toh? Ora istighfar, ora silo, ora kopiahan, tapi dosa nih hilang. Lewat hadis-hadis yang seperti ini ya penting. Mulane nate gitu. Jadi aku pengen cerita kaitannya dengan sahabat. Kanjeng Nabi niku nate ngaji ning Masjid Nabawi. Nggih. Nate ngaji ning Masjid Nabawi. Kemudian ternyata di luar Masjid Nabawi ku ono wong lanang isih lewat dalam kondisi kuat. Disaksikan oleh sebagian sahabat Kanjeng Nabi.
Sahabat Kanjeng Nabi yang melihat pemuda itu mau kerja, itu ternyata komentar sinis. Lah iya wong enom kuwate kaya ngono. Umpama kekuatane gawe perang kan yo luwih apik. Tapi ketika sahabat itu komentar seperti itu, ternyata Rasulullah mendengar. Dan komentarnya Rasulullah sampai ojo ngono. Jangan-jangan lelaki itu kerja kalau tek niati supaya awak dhewe ne wong kuwi gak ngemis-ngemis, itu fisabilillah. Termasuk wong sing perang fisabilillah. Utawa opsi kedua, pilihan yang kedua, jangan-jangan pemuda itu kerja iku tujuane nyukupi bojone, nyukupi keluargane, nyukupi wong tuane. Dan itu juga dicatat sebagai amal fisabilillah. Yang kriminal itu adalah wong kuwi kerja tujuane nek wis entuk duit gawe nglakoni maksiat. Lah kalau orang yang seperti ini adalah fisabilis syaitan. Jadi ini orang kerja ora usah sampean komentari elek-elek. Sampean komentari kedonyan dan seterusnya ora usah, nggih, ora usah. Wong Kanjeng Nabi ora tau ngono kaya. Wonten malih Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam niku sahabat Kanjeng Nabi, yuswane dawa. Dalam catatan sejarah niku ngantos 120 tahun yuswane. 120 tahun. Yang 60 itu dihabiskan pada saat beliau masih jahiliyah. Yang 60 lagi beliau sudah masuk Islam. Jadi 60 tahun ngonangi zaman jahiliyah, yang 60 tahun beliau wis masuk Islam. Hakim bin Hizam niku pernah isih dulure Sayyidah Khadijah. Pernah isih dulure Sayyidah Khadijah. Hakim bin Hizam niku nate njaluk ning gone Kanjeng Nabi. Nggih njaluk. Njaluk pertama tek wae. Tanpa tek dawuh napa-napa. Njaluk kedua tek wae. Yo Kanjeng Nabi nggih, saking lumane kok yo nangger njaluk ya tek wae. Njaluk yang ketiga iku ya tek wae. Tapi kalau tak didik, Kanjeng Nabi tugasnya itu mu'aliman, seorang nabi yang mendidik. Kanjeng Nabi ketika diminta untuk yang ketiga kalinya tetap tewai. Tapi kalau tak didik, Kanjeng Nabi hanya mengatakan sampeyan nggawa tali moro ning gone kebun golek kayu bar kuwi sampeyan dol ning gone pasar iku luwih apik daripada sampeyan jaluk-jaluk. Ngono tok. Iku spontan Hakim bin Hizam tobat. Yang kurang ada ning gone Indonesia mungkin seperti itu. Nek ana pengemis-pengemis gitu ya. Njaluk, ya sampean wae ora apa-apa, tapi sampean omongi, luwih apik sampean kerja daripada njaluk. Njaluk. Wanita ora. Lah, pengemis ya ngomong, wae 2000 keken komentar. Tapi mboten Kanjeng Nabi ngoten. Dadi Kanjeng Nabi tetep ngewai. Diminta untuk yang ketiga kalinya tetap ngewai. Tapi kalian tidak didik karena tugasnya Kanjeng Nabi didik. Lah semenjak itulah Hakim bin Hizam boten nate jaluk-jaluk. Jadi Kanjeng Nabi udah didik sukses. Sampai pada saat Hakim bin Hizam kuwi ngonangi zamane Sayyidina Umar dadi pimpinan negara. Kanjeng Nabi wis kapundhut, Abu Bakar wis kapundhut, kepemimpinan negara diambil alih oleh Sayyidina Umar. Lah pada saat pemerintahan Sayyidina Umar niku wonten peperangan. Hakim bin Hizam nggih perang. Wong muslim menang. Kan angsal ghanimah kathah. Angsal jaran kathah. Lah nek angsal jaran kathah, wong sing melu perang mesti entuk jatah. Cara aturan Islam pancen ngono nggih. Wong sing melu perang entuk jatah. Hakim bin Hizam iku entuk jatah. Tapi Sayyidina Umar wis paham. Jatai Hakim bin Hizam umpama tak wehno beliau tetap beliau akan menolak saking pahami Sayyidina Umar dengan Hakim bin Hizam. Tapi tetap kudu tak wehno supaya masyarakat rakyat gak curiga engko ora tak wehno ning Hakim bin Hizam nanti korupsi. Akhirnya jatai Hakim bin Hizam ku tak wehno ning Hakim bin Hizam. Tapi pada saat diberikan ning Hakim bin Hizam, Hakim bin Hizam menolak. Ojo wehno aku ora butuh ini. Padahal piyambake men perang. Sampai berprinsip itu gara-gara tek dawuh Kanjeng Nabi seperti tadi. Sampean jupuk tali, moro ning gone kebun golek kayu bar kuwi sampean dol iku luwih apik daripada sampean jaluk-jaluk. Sampai keblanjur yaiku apa? Jatahe ora gelem apa?
Juga. Kita jatahe wong liya tek royok wae. Wes. Dadi iku kaitane kulu wasrabu mir rizqillahi wala ta'tau fil ardi mufsidin. Ya, jadi banyak lah ya Kanjeng Nabi itu seringkali mengapresiasi wong sing kerja dan banyak hadis yang menjelaskan keutamaan fadhailul kasbi, keutamaan mergawe. Tujuannya apa? Tujuannya supaya darane sampeyan iku apik, unjukane sampeyan apik. Lah iki wong sekelas Nabi, sampeyan perhatikan mawon. Mulai Nabi Adam. Mbah Nawawi Banten niku nate nerangake. Niku salah setunggalipun karangane beliau jelasno. Nabi Adam itu mergawe, jadi petani. Sekelas Nabi Adam. Kita kan buat nabi, wali yang berbuan. Okay. Wali murid ya. Wali murid ya. Berbuan dan wali ya. Nggih boten nabi, sekelas Nabi Adam kerja. Tani. Nabi Daud nggih sami. Dadi tukang besi. Nabi Muhammad dalam catatan sejarah nggih nate angon. Angon kuwi nek cara penjelasannya para ahli sejarah iku mboten wedhuse piyambak, ampun salah paham nggih. Niku wedhuse penduduk Mekah tek ngon kalian Kanjeng Nabi, engko nek sore mulai Kanjeng Nabi angsal gaji. Dadi Kanjeng Nabi kuwi nek turu bareng kalian Abu Thalib, tapi nek dalam urusan keuangan wis mandiri. Jadi piyambake kerja piyambak, engko nek sore mulai wedhuse tek baleno ning gone tuan-tuane, engko Kanjeng Nabi napa? Untuk gaji. Ngono terus. Kanjeng Nabi yuswa 12 tahun derek Abu Thalib mangkat dagang ning gone Syam. Ning gone Palestina, ning gone Syria. 12 tahun. Wis antar negara. Canggih ta. Cuma pada saat berangkat pada saat itu bersama Abu Thalib boten seos. Karena apa? Karena tek cegat pendeta Abu Thalib tek kandhani ponakanmu iki gawa muleh. Engko nek konangan wong Yahudi, ponakanmu dipateni. Akhirnya Abu Thalib ya balik muleh ning gone apa? Mekah. Jadi wis separuh perjalanan. Sing sukses sampai ning gone Syam itu pada saat Kanjeng Nabi mendekati usia 25 tahun dagangane Sayyidah Khadijah. Oke, iku moro Syam sukses itu. Itu Kanjeng Nabi. Semuanya ini dilakukan oleh Rasulullah SAW minangka didik umate. Jadi Kanjeng Nabi ku umpama ora kerja, tetep cara duit ya kecukupan. Tapi kenapa Kanjeng Nabi sampai kerja? Iku minangka tarbiyatan wa ta'liman li ummatihi. Minangka didik, minangka ngulang ning gone apa? Umat. Jadi sampai wis ora saking siwis biasa wae lah. Ya biasa wae. Wong Nabi ku koyo ngono apa ya melu Kanjeng Nabi sing model ngene. Sampai jeline para ulama dalam menjelaskan masalah kerja, itu sampai satu contoh, Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar itu niku nggadahi toko ning di pasar. Sampai pada saat Sayyidina Abu Bakar diangkat jadi Khalifatul Rasul, Kanjeng Nabi kapundhut Sayyidina Abu Bakar diangkat. Iku isih kerja ning di pasar. Seorang orang nomor satu loh ya, orang nomor satu apa? Di Arab pada saat itu, isih kerja ning di pasar. Pas mulai konangan kalian Sayyidina Umar. Ditakoi kalian Sayyidina Umar, jenengan saking pundi? Saking pasar berdamel. Lah awakmu wis ngurusi umat kok isih kerja bareng lha opo? Jawab Abu Bakar, engko nek aku ora kerja, terus keluargaku mangane saka ndi? Akhirnya Sayyidina Umar ngumpulno tokoh-tokoh sahabat, cara gampangane menteri-menteri tek kumpulno kabeh tek jak rembug tanpa menghadirkan Abu Bakar. Abu Bakar iki wis ngurusi umat, tapi piyambake tetep kerja ning gone pasar minangka nyukupi keluargane. Sampeyan kabeh tak kumpulno, iki aku pengen rembukan Abu Bakar umpama sak keluargane tek cukupi saka uang kas negara niku pripun. Akhirnya seluruh sahabat yang hadir pada saat itu setuju. Jadi Abu Bakar pada akhirnya dapat gaji dari negara. Tapi wong jenenge Abu Bakar ya, jenenge Abu Bakar. Ajeng kapundhut niku manggil Sayyidah Aisyah. Garwane Kanjeng Nabi. Ya putrine Abu Bakar piye, Pak? Dipanggil Sayyidah Aisyah. Ya. Manggil iku ya Ummul Mukminin. Padahal niku putrine ya Ummul Mukminin. Wahai Ummul Mukminin, tolong uang negara yang sudah dimanfaatkan keluargaku catat kabeh.
Apa tak balekno. Sakdene kapundhut saya mikir ngono. Cara kita wis entek ya wis kan ngono. Ya beliau mboten. Tulung catet kabeh, total kabeh, telase pinten, apa tak balekno. Akhirnya catat kalian Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah, akhirnya uang kas negara dikembalikan semua. Jadi cara gampangnya Abu Bakar ku blas ora jupuk duit negara. Meskipun aturan pemerintahan pada saat itu sudah disepakati pejabat pemerintah orang nomor 1 di Arab harus dapat gaji dari pemerintah. Angel boleh pejabat kayak gini saiki ya. Wes iku Abu Bakar, aku mau cerita apa? Abu Bakar tujuan apa? Tujuane kaitane karo darat karo apa? Ujian. Mulane ning gone Al-Qur'an wonten ayat ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Sampeyan mangan sangka bagus-baguse rezeki sing wis tak wehno. Iku dalam artian halal. Perintah ini ternyata sama perintah Allah Subhanahu wa taala ning gone para rasul. Wonten ayat lintu ingkang nerake ya ayyuhar rusulu qulu min thayyibati ma razaqnakum. Jadi perintah kanggo wong mukmin karo perintah karo para rasul, bukan hanya Rasulullah. Para rasul, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad itu juga dapat perintah mangan sangka rezeki ingkang halal nggih. Dadi balik ning gone temane Nabi Musa kulu wasrabu min rizqillah wala ta'tau fil ardi mufsidin, sampeyan mangan yo aja sampai sangka hasil perkara sing haram. Terus nek sampean wis badar aja tek gunakno untuk keharaman untuk kemaksiatan. Apa maneh yaiku bondone anak yatim. Nggih. Sing paling rawan iku bondone anak yatim. Soalnya anak yatim iku nek cara bahasane mendapatkan nadrah, mendapatkan pandangan dari Allah Subhanahu wa taala. Ojo sampai kita iku mangan darane anak yatim. Iku perlu nggih, perlu sangat. Karena satu nggih ikut termasuk dosa gede. Termasuk dosa gede. Mulane kadang ya bingung tenan nggih. Kadang ana wong mati iso duweni anak cilik. Kiai nek entuk amplop. Lha iku nek sampe duwite mayit iku kan jatahe anake sing yatim kuwi. Berarti nggawa duwite anak yatim. Piye ngene iki? Ditolak iku kadang ketoke kok sugih-sugih ora ditolak kok ono bocah yatim. Ya meskipun kita gak tahu persis iku duit saka ndi. Tapi minangka ngati-ngati kadang ditolak barang. Minangka ngati-ngati. Wis empo ucapane netizen seperti apa wis ora usah dipikir. Nggih. Wis iki kaitane karo apa? Anak yatim nggih. Kaitane karo anak yatim. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikano ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Aku karo wong sing nanggung anak yatim, sing ngrumat anak yatim, sing peduli karo anak yatim iku kahataini fil jannah. Koyo dua driji ini lho. Cuma kadang Nabi direnggangkan. Kahataini fil jannah. Satu menunjukkan saking pedeke derajate wong sing ngopeni anak yatim karo derajate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki nek sing ngendikakno Kanjeng Nabi itu wajar. Kenapa wajar? Satu sisi Kanjeng Nabi nggih yatim. Satu sisi yang lain Kanjeng Nabi ku tahu ngerawat bocah yatim. Kanjeng Nabi tahu ngerawat bocah yatim. Di antarane sahabat Anas bin Malik. Anas bin Malik niku ditinggal pejah kalian bapake, Anas niku tesih alit. Iku langsung derek Kanjeng Nabi selama 10 tahun. Jadi tahu Kanjeng Nabi tahu yatim, yo tahu ngerawat bocah yatim. Kanjeng Nabi nggih nate nek boten lepat riwayate niku ajeng bodho. Idul Fitri niki. Ning gone dalan kuwi ana bocah yatim tangisan. Bocah yatim tangisan. Wong pancen ora duweni bapak, ora duweni mbok. Konangan kalian Kanjeng Nabi, ditangkleti kalian Kanjeng Nabi. Awakmu kenapa kok sampai nangis kaya ngene? Delok kanca-kancane duweni baju anyar, piyambake mboten gadah baju anyar, bocah yatim piatu. Nggih, yo ora duweni bapak, ora duweni mbok. Kabeh tek sampeno ning Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi kuwi ngendikakno aku iku persasat koyok bapak. Sayyidah Aisyah iku persasat koyok ibumu.
Sayyidah Fatimah iku koyok dening dulur. Semuanya itu diucapkan oleh Rasulullah gawe ngayem-ngayem bocah iki. Lah yo bayangno lho, duweni bapak kok koyok apa? Rasulullah. Kan keren. Duweni ibu koyok Sayyidah Aisyah. Duweni dulur koyok Sayyidah Fatimah. Karena tek ngendikane Kanjeng Nabi koyok ngono, spontan bocah yatim iki menang. Nggih mboten tangisan. Bolane sing mampu-mampu nggih ya diusahano lah diusahano. Ora kudu akeh, aku ora nyaratno ora kudu akeh nggih. Apa meneh pas arep bodho-bodho nyenengno lah bocah yatim. Aku ora nyaratno bocah akeh ora nggih, bocah siji tok ora apa-apa. Luwe-luwe pas bulan Muharram tanggal 10. Nggih bulan Muharram tanggal 10 iku sampean wae karo elus-elus sirahe. Njaluk donga karo bocah yatim. Bocah yatim dongane mustajab loh, daripada dongamu iki lho ya. Meskipun fase dibanding bocah yatim gak apa-apa nih. Lha nek bocah yatim sekirane kok ora iso donga, sampean sing donga bocah yatim kon ngamini. Wis paham ya? Jadi bocah yatim nek aku istilahnya koyo jimat. Ketoke kita sing ngowahi tapi pada hakikatnya kita yang butuh. Ngono lho ya. Biasanya wong ku nek ngopeni bocah yatim, biasanya rezekine gampang. Biasanya rezekine gampang ya. Satu sisi aku ora mau ngomong tok, aku tahu buktekno. Dan gue pensiun. Tapi aku nanti buktekno. Tak jual mawon. Aku pengen mantepno hadis Kanjeng Nabi tok. Tak jajan. Nggih. Selama setahun. Ternyata bener, nggih. Ternyata bener. Masya Allah. Rezeki teko-teko dhewe. Nggih. Menawa sampai saiki bareng gitu teko dhewe. Wis pokoke sampean jajal, saya tidak mensyaratkan apa? Akeh nggih. Tapi ya kuwi nggih, aja pamer ya foto santunan anak yatim. Nggih. Umpama sampean foto, sampean posting, sampean niati gen wong liya iso niru. Niate ditoto, aja sampai apa? Pamer, nggih. Aja sampai pamer. Iya nek sampeyan seneng cara pandangane wong sampean posisine sing ngowahi. Lah bocah yatim kuwi gara-gara sampean posting ternyata merasa terhina piye? Awal mulane tujuane nyenengno malah nyusahno bocah yatim. Kan ya mesakno ya. Dan kulu wasrabu min rizqillahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin wa in kuntum ya Musa lanasbira ala ta'am wahidin wa ala nggih. Rai langsung mulai ya sawal ya. Delok menawa sebodol ya, bodol menawa arep nyenengno anake sampean napa ya. Kasih Sabtu bae wis tanggal piro? Tanggal 28 ta. Tanggal ya. Mulai sawal meneh. Maulaya salli